Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadirin para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam rahimakumullah. Monggo kita sareng-sareng nderek-nderek memahami serta menganalisa isinya kitab hikam yang sekarang tentunya sudah sampai pada nomor 76. Atas sendiri 3 garis dari atas. Mandar muga ngaji hikam niki dados ngaji ingkang wonten manfaate bidini wa dunya wal akhirah. Mandar muga ngaji kula kali panjenengan niki dadi ngaji sing diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, saderenge ngaji monggo kirim Fatihah dumateng para kiai, jane oleh barokah kiai, Pak. Jane oleh barokah para ulama, para leluhur nenek moyang kita as-solihin was-solihat. Semoga negeri kita dijadikan negeri yang makmur, gemah ripah, loh jinawi, orah kekurangan opo-opo. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing wingi kula kalih panjenengan sudah diberitahu bahwasanya orang yang makrifat nang Gusti Allah niku perasaannya selalu merasa butuh dateng rahmati Gusti Allah. Saniki kelanjutane. Wala yakunu lan ora ono iku ma'a ghairillahi sarta liyane Allah apa qararuhu menenge netepe al-arif utawa tenange al-arif aila yarkanu tegese ora condong sapa al-arif wala yastani dulan ora senden sapa al-arif biqalbi kelawan atine al-arif li ghairillahi ta'ala maring liyane Allah ta'ala liwujudi wahsyatihi krana anane gersae al-arif minal asya'i saking bira-bira perkara wa nufurihi lan melayune al-arif biqalbi kelawan atine al-arif anha saking asya' kama kaya keterangan takot dama kang wis dingin apa ma. Dadi maksude faka annahu mongko koyok-koyok sak temene musannif yaqulu iku dawuh sapa musannif innama taqaddama innama sak temene barang taqaddama kang wis dingin apa ma minal isti'asyi saking rasa gersah minal khalqi saking ara-arai makhluk wantilakil lisani lan keudare utawa ujule lesan bitolabi kelawan jaluk nak tani iku sifat loro min nu'util arifina kang saking pira-pira sifate wong kang makrifat maring Allah Subhanahu wa taala. Sumaqala wala yakunu ma'a ghairillahi qararuhu. Wong makrifat nang Gusti Allah niku ketenangan hatinya bukan terletak kepada lainnya Allah. Dadi lek ana wong atine ku tenang kelawan liyane Allah berarti dhek niku mboten makrifat. Dhek seneng lek dipuji wong berarti dia enggak makrifat. Dhek seneng lek akeh duwike berarti dhek niku mboten makrifat. Dhek susah lek akeh utange. Dhek niku bingung lek akeh cobane. Iku jenenge ndak makrifat. Napa? Karena kesenangannya terganggu oleh lainnya Allah. Padahal mestinya yang menjadikan tenang, yang menjadikan tidak tenang niku namung Gusti Allah. Tenang ya krana Allah, susah nggih krana Allah. Lho lek sampean ndak iso ibadah, lara ndak iso ibadah, susah, bagus. Berarti panjenengan susahe krana ndak iso munajah karo Gusti Allah. Sampean sehat pengawengi tangi iso sembayang bengi munajat ndonga nang Gusti Allah atine rasa adem. Iku berarti panjenengan makrifat nang Gusti Allah. Panjenengan duwe kendaraan seneng krono, krono kendaraane kenek digawe sarana kebaikan. Kenek digawe sarana untuk bertobat, kenek digawe sarana untuk nyambut gawe,
kena digawe sarana untuk silaturahmi dan ziaratis sholihin. Ziarah nang wong-wong soleh iku jenenge tiang makrifat nang Gusti Allah. Tapi lek tiang niku wau gadah montor senenge krono anyare, senenge krono apike, senenge krono gagahe, iki jenenge durung makrifat nang Gusti Allah, Cak. Ndak ngoten lek tiang niku makrifat nang Allah. Senangnya bukan karena barang, tetapi karena Allah. Dia punya sawah gembira, krono dhek niku iso nambahi sumber kehidupan, di mana dia hidupnya banyak menyantuni orang lain, banyak ngingoni wong, dadi akeh sawahe seneng krono iso ngekeki mangan anake wong. Ngoten. Jadi duduk seneng mergo sugene, duduk seneng mergo akeh sawahe, mboten. Dek niku seneng mergo iso ngeladeni Gusti Allah. Dek iku seneng mergo dengan dunyane dia itu bisa membuat batu loncatan untuk beribadah kepada Allah. Niku jenenge makrifat. Tuku sarung, alhamdulillah. Awak iki kuat tuku sarung. Kok ndak kuat tuku sarung mosok iso nutupi aurat, aku ngalor ngidul muto. Ngalor ngidul aurate ketok. Syukure demene nang Gusti Allah, demene nang sarung itu bukan karena keindahan sarungnya, tetapi karena sarungnya bisa dibuat menutupi aurat. Yang mana menutup aurat ini adalah merupakan perintah saking ngarsane Gusti Allah. Jadi lah ana wong seneng tuku sarung, seneng tuku klambi, tuku sewek mergo krana apike. Wah, klambenan sutra regane siji niku 750. Bonggo karena dia punya baju yang indah. Iku jenenge wong durung kenal nang pangeran. Napa? Dia punya baju bangga bukan karena bisa menutupi aurat, tapi krana bangga di atas orang lain. Krana bangga dhek punya baju yang bagus, bukan bangga krana iso nutupi aurat. Mila kula ngati-ngati sampean gadah napa mawon, hati-hati. Ojo sampai keliru nyetir kesenengane ati niki. Ojo sampai keliru nyetir hobine ati. Keliru titik, waduh, tak nang pangeran jurusane. Nang donya mangkanat hijratuhu ila dunya awim ro'atin yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajaro ilaihi. Apa jari hijroi hati? Hati kita mau dibawa kemana pada saat kita kaya? Hati kita mau dibawa kemana pada saat kita melarat? Lho niki ana ndek sampean niki. Nun sewu dudu kok kula ngepuki wong sugih tok mboten. Mila kula sering matur wonten ndek pengaosan kitab hikam niki, sebaiknya lek panjenengan mirengaken kitab hikam sambung. Lek sambung, nah insyaallah sampean ndak salah paham. Lek ndak sambung, salah paham sampean. Lek sampean sambung toko awal sampai nang mburi, kula yakin ndak akan salah paham. Jadi kita dalam posisi non sewu, bukan berarti wong sugih itu akan cepat membawa celaka karena sombong, tidak. Wong ndak duwe akan bisa cepat membawa ke surga juga nggak mesti. Apa jari hati nih? Apa kata tujuannya? Mau kemana hati sampean? Korornya hati kita, tenangnya hati kita itu kepada Allah, apa kepada lainnya Allah? Kalau tenangnya hati kita itu kepada lainnya Allah, berarti kita masih belum makrifat, karena kesenangan kita ini terletak pada lainnya Allah. Kalau kesenangan hati kita itu terletak kepada Allah, berarti yang Allah. Duit-duit minimal, aku duwe rezeki rek, kepengin ngekeki wong gak duwe, kepengin bantu wong sing ahli ngaji. Anak-anake wong sing katene mondok ndak mampu wis cek ning ngaji wis. Apa jare aku sembarangane pamane niki. Wah, niki namanya orang yang makrifat karo Gusti Allah. Artinya semua kehidupannya, semua kekayaannya, dan segenap kepandaian dan ilmunya hanya digunakan semata-mata untuk menghendaki agar semua makhluk Allah menjadi hamba yang beriman dateng ngarsane Gusti Allah. Nah lek wis kula ambek sampean duwe keinginan yang baik seperti ini, perkara finish berhasil atau tidaknya nanti, apa katanya Allah Subhanahu wa taala, duduk kula ambek sampean sing duwe krena, ojo kliru. Kula sampean iki ndak apa-apa, ndak apa-apa. Liwujudi wahsyatihi minal asya. Pancene kadang-kadang kumpul ambek menungso niku rumoso ndak seneng wisan. Gersah rupa ambek menungso niku. Wa nufuri biqalbi anha, lan melayune ati saking menungso. Ya katindak melayu ya apa sih nang menungso niku? Wong menungso niku lho angel. Ana wong sugih diarani sombong mulai sing sugih. Lek ndak duwe
terus dolen nang omahe diarani ndolek panganan polahe sing ndak duwe, utawa ndolek utangan polahe sing butuh. Niku menungso. Dadi nun sewu datang Bapak Ibu, sekali lagi jangan sampai panjenengan seneng nang liyane Gusti Allah. Jangan sampai panjenengan rumoso cinta nang sak liyane Gusti Allah. Ingat nggih, kula ngomong ngenten iki bukan berarti kula ngongkon sampean benci mboten. Artinya silakan panjenengan senang. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Cintailah orang, manusia, makhluk yang ada di bumi, yang tujuannya agar sampean dicintai oleh Allah. Lho nggih. Bukan semata-mata kita mencintai makhluk itu untuk zatiahnya cinta kepada makhluk, sayang datang makhluk. Tapi kita mencintai sesama makhluk tujuannya kita ingin mendapatkan rasa cinta saking ngarsane Gusti Allah. Artinya sampean cinta nang makhluk niki berarti mencintai Gusti Allah. Napa bedane mencintai Gusti Allah karo mencintai makhluk? Ya beda. Lek panjenengan mencintai Allah, sampean mencintai makhluk. Ketika makhluk yang Anda cinta itu berkhianat, sampean ndak loro ati. Napa? Krono iku ndak ana urusane mbek sampean. Sampean cinta nang Zaid, seneng nang Zaid, oke nang Zaid. Ketika sampean oke, Zaid iku kok nyeblang dalane, ndak padha karo kekarepane sampean. Sampean ndak loro ati apa? Krono sampean bukan hanya mencintai kepada Zaid semata-mata. Sampean mencintai kepada Zaid niku tujuane mek krono kepingin dicintai Gusti Allah. Dadi iku jenenge duduk cinta buta. Cinta sing elek niku cinta sing buta. Lek kula mbek sampean cintai nang Zaid niki krono dikongkon Allah. Masihpun Zaid niki nyala-nyala sampean ndak loro ati. Masih Zaid niku sak karepan sampean nang sampean ndak peki. Krono apa? Krono sampean tujuane kepingin dicintai Gusti Allah. Wis ta wis. Sing paling apik niku nang menungso sampean ojo nemen-nemen. Biasa-biasa mawon. Percaya sih boleh kepada manusia tapi ojo nemen-nemen. Percaya ke orang lek, tapi jangan rasa arah. Percaya ke orang ini, ke orang itu akan selalu menjadi pengkhianat. Semua manusia itu selalu menjadi pengkhianat kepada dirinya sendiri. Setuju? Tidak ada orang yang setia kepada dirinya sendiri. Sampean lihat sudah. Kenapa? Manusia punya hati. Hati itu waktunya esok sore. Kadang seneng, kadang boten seneng. Kadang pegel, kadang bahagia. Kadang nyureng, kadang guyu. Itu menungso. Artinya bukan kita disuruh membenci mboten, tapi kita cintai manusia dengan sebaik-baiknya. Tapi kalau mereka itu membalas dengan jelek kepada kita nggak usah sakit hati, karena sebetulnya yang kita cari bukan cintanya manusia itu. Kita mencintai manusia semata-mata tujuannya hanya untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Dadi masya wis wong niku pegel nang sampean, wong niku elek nang sampean, ojo loro ati sampean. Ndak ana perlune loro ati. Lek sampean loro ati mergo ana wong elek nang sampean biasa, menungso ndak seneng nang menungso niku biasa, Pak. Ojo loro ati krana dilarani ati menungso pun aduh kuru ngrasakno iku sampean. Ambek menungso niku enggak akan ada labete datang kula panjenengan sedaya. Kita jaga jarak dengan manusia. Jadi koyok-koyok Kyai Muslim niku dawuh fa ka'annahu yaqulu innama taqaddama minal istihash minal khalqi wa intilaqal lisan bitalab na'tani min nu'atil arifin. Koyok-koyok Kyai Muslim niku dawuh bahwasanya istihash minal khalqi, merasa resah dengan adanya makhluk, lan mulut kita terlepas untuk membuka, untuk berdoa datang Gusti Allah. Ini merupakan dua sifat dari beberapa sifat-sifatnya orang yang makrifat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsumma qala mongko nuli dawuh sapa Kyai Musannif, ana radzawahira bi anwari atharihi wa ana rasaraira bi anwari ausafihi. Ana ramadangaken sapa Gusti Allah adzawahira ing pira-pira barang kang zahir, ilmu kawanate tegese ing pira-pira barang kang den wujudaken, minas samawati bayane pira-pira langit, wal aradina lan pira-pira bumi, ai ja'ala tegese ndadekaken sapa Allah ing mukawanat, ndadekaken muniratan ingkang padang apa zawahir, padang bi anwari atharihi kelawan piro-piro padange labete Allah, ai athari ausofihi tegese piro-piro labete
pira-pira sifate Gusti Allah. Ai bi anwaril kawakib tegese kelawan pira-pira sinari lentang. Kelawan pira-pira sinari pira-pira lentang. Lentang niku napa di sini? Min syamsin bayane srengenge. Nah, srengenge niku termasuk lintang. Lentang bintang. Wa qamarin lan rembulan, wa nujumin lan pira-pira lentang alatikang iya utawi alka anwarul kawakib iku atharun pira-pira labet li ausofi kadwe pira-pira sifate Allah min kudratin bayane saking kuwasa wa iradatin lan sifat karep wa ghairihi lan pira lan liyane kudrat lan iradat. Niki ono perbedaan dikit dengan yang di bawah. Kula rada cepeti maknane tak akeh. Nggih nuwun sewu. Monggo jenengan terusaken maknane. Nomor 76, aja lali nggih. Pas nek nomor niku, nek nomor 76 ndukure titik niku. Fatil kadzawahiru monggo utahe mengkono-mengkono pira-pira barang zahir. Sorot iku dadi apa til kadzawahir? Maksufatan iku kang den buka lana kaduwe kita bi anwaril kawakibi kelawan pira-pira sinari lentang bi anwaril kawakibi kelawan pira-pira sinari lentang wa ina idzin lan endal nalika niki maksufatan taro ningali sira al mukawanati naro ningali kita nun niku naro ningali kita al mukawanat ing pira-pira barang kang den wujudaken wa nakhudulan ngalap kita minasaking mukawanat wa nakhudulan ngalap kita minasaking mukawanat ma ing barang yang fa'u kang manfaat apa ma wa nahtarizulan ngrekso kita ma saking barang ya duru kang bahayani apa ma ing kita ana radzawahir bi anwari atharihi Allah ngekei padang nang pira-pira barang sing katon apaan sing katon ki langit bumi omah, watu, wit-witan, iwak, menungso, montor, kula mbek sampean kan ketok. Kok iso ketok kula mbek sampean niku nang kayu? Niku sampean iso ketok niku krana nang Gusti Allah dipadangi bi anwari atharihi. Ai anwari athari ausofihi tegese kelawan pira-pira enure, pira-pira labete sifate Allah. Allah enggak ada sifat. Sifat napa? Sifat kudrat. Sifat napa? Sifat iradat. Allah ndadekaken srengenge. Lho nggih. Berarti srengenge ini adalah asar daripada sifatnya Allah yang berupa kudrat dan iradat. Kula ambek sampean iso ketok omah krana ana srengenge. Srengenge niki merupakan asar, bekas, ngerti bekas sampean? Merupakan bekas daripada kudratnya Allah. Lek Allah ndak ndadekno srengenge, sampean ora bakal ketok srengenge sak lawase. Ora bakal ketok omah sak lawase. Nek Allah ndak ndadekno rembulan, sampean ora bakal ketok omah, ndak bakal ketok menungso, ndak bakal ketok wit-witan, ndak bakal ketok bumi, ndak bakal ketok langit, kabeh ngoten. Kula ambek sampean iki iso ketok barang sing katon krana nang Allah dikeki srengenge. Lho srengenge iki Allah sing ndadekno. Krana sing dadekno Allah, ya sing rancang otomatis Allah, Cak. Berarti Allah niku iso sembarang lho ya apa sampean niku? Ya mesti ae sih. Sampean bayangkan berapa ribu watt matahari itu punya sinar. Iku ndak katik redup belas mulai kula sik cilik sampai daplok koyo ngeten iki sik pancet matahari itu nggak pernah redup. Pemerintah nggawe PLN salah bayare larang, katik mati gentenan. Lho niku lho, nggih. Ini tandanya manusia itu nggak punya apa-apa. Sangat terbatas sekali manusia itu, Cak. Allah ingin menjadikan jalan. Makhluknya Allah ingin terbang. Ingin jalan. Nggak butuh bensin. Allah nggak tahu sambat mlebu nang koran. Krono kantean bahan bakar. Ulo kuatir nggak iso melorot. Dek pundi wonten. Ulo niku sak dawani masih di Allah. Ndak ono sing ngreken ya urip terus. Wae mlaku ya mlaku. Ndak katik butuh bensin. Kehabisan bahan bakar ini ularnya nggak bisa jalan. Mlebu nang koran wonten ngoten. Harimau di rimba itu masih ndak diingono, dindi tetap urip niku. Ikan di mana-mana dia tetap akan bisa berjalan tanpa pakai alat-alat bantuan baik berupa listrik atau berupa setrum yang lain. Betul? Itu Allah yang ngatur semua.
nang Allah dikei matahari. Kula mbek sampean iso ketok ngeten. Asare Gusti Allah matahari itu. Jadi andai kata enggak ada matahari, manusia tidak akan bisa melihat bumi. Nah, manusia bisa melihat bumi karena Allah membuat matahari. Dan matahari ini adalah merupakan asar labet saking sifate Gusti Allah. Dadi fatil kadzawahiru maksyufatun lana sorot maksyufatan. Sorot niku pengamalane padha karo kana. Tarfaul isma wa tansibul khabar. Laisa soro zala bariha fati awam fakawa hadil arba'ah. Ngaten niku saiti wonten dik nazamane arek-arek sing sekolah niku. Sorot maksyufatan iku kang den buka lana kabeh kita bi anwaril kawakibi kelawan pira-pira sinari pira-pira lentang. Dadi barang zahir niku iso ketok krana ana sinarnya matahari. Sinarnya matahari. Matahari ini adalah termasuk asar daripada sifatnya Allah. Wa nakhudhu minna ma yanfa'u. Setelah kita mengetahui barang-barang yang zahir, maka kita akan mengambil manfaatnya. Dan barang yang memadorotkan kepada kita, barang sing repoti, barang sing bahayai kita doi. Ngene apa nggih? Nggih, barang sing manfaat dipangan, sing manfaat mboten. Ya sampeyan delok wis manungsa ki ana tembelek sak piring. Ambek sego sak piring kongon pangan. Sing dipangan pundi? Sing dipangan segoe, napa krana segoe bermanfaat. Kok kelihatan kalau piring yang satu itu berisi nasi, yang satu isi tembelek. Kok ketok? Krana ana srengenge lho. Ngeten lho kula ambek sampean sik kadang-kadang muni ndak butuh nang pangeran. Sampean ketok pentole bakso. Krana srengenge. Ana bunder-bunder nuwun sewu, kotorane menungso ya bunder persis karo pentol. Sampean ketok yang pentol satunya adalah pentol bakso, yang satunya pentol-pentol kotorane menungso. Sampean mangan sing endi? Kate mangan pentol sing kotorane menungso. Ya mbo wis. Aja dadi wong sampean. Sampean ketok lek niku pentol, ketok lek niki kotoran karena Allah ndadekno srengenge. Semua kita dalam setiap langkah hidup nafas kita butuh terus cak nang Gusti Allah. Ojo ngaling. Dah ana menungso niku lepas saking rahmati Allah. Wis ta lah urip kula mek sampean iki koplong ndak duwe apa-apa blas. Sampean iso nyambut gawe dadi wong sugih apa? Krana ana srengenge. Lek ana srengenge ndak kira iso nyambut gawe sampean. PLN terus. Delok aku lek PLN urip terus bandina bentongi. Ulak kokot sak donya-donyane. PLN itu bisa maju karena Allah menjadikan matahari. Satu hari suntuk PLN-nya istirahat. Mulai jam 6 isuk sampai jam 6 sore ndak murup pisan PLN niku. Kok andai kata Allah sak donya niki ndak dadekno srengenge, boh masih PLN gundul ndase. Ajur kabeh. Jangan mengatakan orang PLN itu punya jasa besar kepada makhluk, tidak. Yang paling besar jasanya itu adalah matahari. Matahari langsung buatannya Allah. PLN pun yang membuat orangnya adalah Allah. Tak iso kula mbek sampean metu teko pangeran. Terus pangeran niku jabatane ndak leren-leren. Matahari akan prei tidak menyinari kita selama 1 bulan karena bahan bakarnya habis. Dak ana ngoten niku. Malaikat mudun nang Pasuruan narik kangge penyinarannya matahari wonten. Mboten nonton lek listrik bayar, ndak bayar dicepot nang BLN. Sampeyan urip saben dina nang srengenge iki ndak kate bayar, ndak kate opo, sembayang ndak sembayang. Sembayang ojak nggih. Sampeyan niku mesti niku kudu bayar nang Gusti Allah. Saben dina dikei sinare srengenge. Larang iku. Kula bayar listrik niku kadang saulan niku entek 300, 250. Srengenge sedina bleng ndak kate bayar sampeyan katene rono enak. Wis kurang opo. Kita bisa mengambil sesuatu yang bermanfaat dan menjauhi sesuatu yang membahayakan karena ada matahari. Wa anaro lan madangaken sapa Allah asaraira ing pira-pira batine ati utawi sarair iku jam usirin jamae lafat sirrun wa huwa taisirin batinul qalbi iku batine ati kama kaya keterangan maro kang wis liwat apa ma bi anwari ausofi kelawan pira-pira nur pira-pira sifate Allah. Ai bil ulumi tegese kelawan pira-pira ilmu al irfaniyati kang bangsa pengetahuan annasyiati kang cukul apa ulum antajalli ausafi saking ngedengi pira-pira sifate Allah ala qulubil arifina ing atase pira-pira atine wong kang makrifat maring Allah. Jadi
Kalau tadi barang yang zahir itu disinari oleh matahari, kita bisa terang karena disinari oleh matahari. Tapi kalau hati kita bisa melihat sesuatu, bisa terang dalam kehidupan kita, bisa terang dalam kehidupan kita. Kita tahu barang yang batil, kita tahu barang yang hak, karena hati kita ini diberi pengetahuan oleh Allah yang tumbuh karena sifat-sifat Allah yang bagus. Sampeyan dikai mangan, di atine rasa adem, alhamdulillah. Nang Allah aku dikai mangan, wetengku iso wareg, awak iso sehat. Kok ndak dikai mangan nang Gusti Allah? Panganan ndak dilebokno nang ati, ya apa melasi awakku. Lho. Malah iso syukur, ati ini merasa bangga karena diberi pengetahuan. Dan yang memberi pengetahuan niku Gusti Allah. Sing ngekei kesadaran niku Gusti Allah. Diberi pembelajaran Gusti Allah. Dadi wong belajar niku duduk mergo semata-mata. Wong pinter niku duduk mergo semata-mata krana ndek sekolah, mboten. Masih ndak sekolah lek Allah ngersakaken maringi ya tetep dadi. Contone koyo Nabi Adam. Nabi Adam niku dadi wong pinter ndak katik sekolah, ya ndak katik kuliah, ndak katik daftar macam-macam ngoten mboten. Nabi Qabil iso mendem mayite dulure mari dipateni ku ya krana dipelajari oleh Allah. Allah ngutus makhluk yang berupa burung gagak dipelajari kene iso mendem anake, mendem adike. Ini kan tandanya bahwasanya yang memberi sinar ilmu itu hanya Allah. Lainnya Allah memberi sinar ilmu enggak bisa. Wa ma taufiqi illa billah, yang memberi pertolongan dalam hati kita agar kita menjadi orang baik niku namung Gusti Allah. Lek duduk Gusti Allah ndak iso. Inna syamsan nahari taghrubu billaili wa syamsul qulubi laysat taghibu. Matahari yang kita lihat dengan mata ini kalau asar bisa hilang, tapi kalau matahari dalam hati, walaupun dunianya gelap, hatinya tetap terang bagi orang yang mendapat bantuan ilmu saking ngarsane Gusti Allah. Padha terange. Dunya ya terang dengan matahari, hati kita terang dengan ilmu. Tapi terangnya dengan ilmu tidak akan pernah mati. Lek sampai terangnya matahari di dalam hati ini surup seperti tenggelamnya matahari pada waktu sore, wah, maka semua orang yang di dunia ini akan menjadi rusak ketika malam hari. Ya bukti ini sing rusak niku wis nggih. Lek wong atine peteng, masih padang tetep nglakoni maksiat. Masih padang-padang akeh wong ro penggawean tetep nun sewu ngerampok. Ndak kate isin punan karena hatinya sudah gelap. Lah, mila saking niku mandar muku ati kula kali panjenengan dipun paringi sinar yang padang menurut Allah Subhanahu wa taala sehingga kita menjadi orang yang selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Sakmenten ingkang saged kula aturake salah luputi kula nyuwun agung pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.